tak nih resik ya, tunggu percobaan. Iya. Gimana? Wis kabeh. Terah mari ben mari ya. Habis kita total. Terus kuwi gowak sana kuwi. Heeh, gowak. Entekne kembang-kembang entekne. Ora. Oh. Pegel juga ya tangane. Ada orang 100 surya ning. Sawet lanang lor. Percobaan diminta nih. Masang. Wes. Wes klengger. Klengger nae, kok guys meneh. Wes sak meter dhewe lho. Hah.